sambil menunggu konco-konco yang lain iki podo atraksi dewi-dewi. Nah, enek sing main ngene, enek sing main jadi penonton, duduk saja manis. Loh, enek sing ngene barang. Lho kowe kok seneng enak digendong? Anak wong iki anak wong. Enek sing glendik jagongan. Sampai kaget ternyata enek makhluk aneh ini gini. Suasana rame nih kaya pasar pindah lho iki. Nah. Lho kaya nek sariem. Saya panen walang deh nih. Bane dua kawar iki. Iki korbane dua kawar iki. Dua kawar nyosor terus iki. Cilik-cilik barang disosor iki. Iki gak sampe melu dua kawar. Ayo. Dan ini adalah korban dari Ebo. Nah, ya ini korban dua kawar yang kedua ini. Wah. Iki ciri-ciri barang disosor ae piye iki? Ya.
Ayo ayo bercermin nak ben tahu nak. Iki ketemu Sultane Cepu. Ketemu Sultane Cepu yo. Lagi bisa nih so ketemu yo. Angele rekaruan yo. Ameh dihubungi aku sampai peti. Iki wonge iso ora yo. Rampungan iki. Entek kabeh. Tanduk-tanduk. Tanduk-tanduk, Mis. Tanduk-tanduk. Oh, warak. Nah, kae. Nah, halo Sa. Hi. Makan coto. Hmm.
Wah, wis entek. Pupu loro. Loro.